Sugeng enjing, kepiye kabare bocah-bocah? Muga-muga padha sehat kabeh ya. Selamat pagi anak-anak, semoga semua dalam keadaan sehat. Ing dina iki arep sinau basa Jawa. Ulangan loro, kegemaranku. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa pelajaran 2, kegemaranku. Kegemaranku padha karo kesenengan, padha karo hobi. Kegemaranku itu sama dengan kesenangan atau disebut hobi. Saben bocah duwe kesenangan sing ora padha utawa beda-beda. Tulodo utawa contone, Ani seneng maca, Tono seneng bal-balan, Rudi seneng main catur. Ayo saiki digatekke gambar iki ya. Iki bocah seneng apa ayo? Seneng nulis. Ayo yen iki seneng apa? Seneng maca. Coba yen iki bocah seneng apa? Iki bocah seneng main catur. Main catur wong loro ana kancane. Nah, yen iki gambar bocah apa? Bocah nglangi basa Indonesiane berenang ing kolam renang. Bocah-bocah seneng to? Ayo yen iki bocah lagi apa? Lagi main kasti karo kanca-kancane. Ana sik nyekel kayu dinggo mukul bale. Bocah mau padha seneng dolanan bareng, dolanan kasti. Yen iki bocah lanang-lanang padha seneng kabeh. Nah, dolanan apa iki? Dolanan bal-balan. Rame bareng-bareng karo koncone, ya. Iki contone kesenangan keluargane Beni. Keluargane Beni seneng olahraga. Apa sing ditindakake ayo? Senam bareng supaya awake sehat. Yen iki kesenengane bocah wadon. Kira-kira seneng apa ya iki? Seneng main lompat tali utawa dolanan tim-timan. Nah, saiki wis padha ngerti kabeh ya. Yen kesenengane wong siji lan sijine iku beda-beda. Kesenangan setiap orang itu berbeda-beda. Nah, beda kesenangan nanging kudu padha urip rukun. Walaupun berbeda kesenangan, kita harus hidup rukun, saling menghormati antar teman. Begitu ya anak-anak semua ya. Yen ana ing omah bocah-bocah ya kudu ngurmati kesenengane kabeh anggota keluarga. Di rumah anak-anak juga harus saling menghormati walau berbeda kegemaran. Jadi hidupnya tetap damai dan rukun. Tugase bocah-bocah nulis kegemaran utawa kesenengane anggota keluarga. Ditulis ing buku basa Jawa halus. Contone, bapak seneng maos koran, ibu seneng masak lan sak piturute.
Tugasnya anak-anak menuliskan kegemaran anggota keluarga di buku halus bahasa Jawa. Contohnya, Bapak suka membaca koran, Ibu suka memasak, Kakak suka main bola, Adik suka main kasti, dan seterusnya. Kalau sudah selesai, anak-anak foto dan anak-anak kirimkan ke Google Classroom ya. Selamat belajar. Tuhan Yesus memberkati anak-anak semua. Amin.